jumeneng Sang Abimanyu sarya nguwuh-uwuh. Amuk Suramarta Jayamarta imbang yen padha-padha aja mung tekan semene kekuwataning Kurawa. Ayo kerubutan Abimanyu entekno pusakamu. Aku ora bakal wegah kandhing karo Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu isih saguh nugel guluning para sata Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Eling-eling wis tatu arang kranjangan kaya landhak wujuding Sang Abimanyu. Brangkangan sarya nguwuh-uwuh. Saya dangu ketelasan kegiatan. Wilamu ngalumpruk. Sarwidatan kendhakanipun tansah nantang dhateng sangya para sata Kurawa. Gumareng ngebaki Tegal Kuru Kasitra. Nadyan kathah para wadyabala ingkang samya tingkem netrane kaya ora mentala nyumurpi Sang Abimanyu ya Sang Angka Wijaya. Ayo amuk Kurawa. Ayo aja mung tekan semene. Abimanyu sirnakno. Ayo amuk Kurawa. Aku durung mati. Abimanyu durung kalah. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu durung kalah. Kurawa, ayo amuk Kurawa. Sang Jayadrata nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu ing batos kaya arsa lumajar angun kepi kunarepane Sang Abimanyu ingkang tasih brangkangan ing cipta arsa anglunasi sesakiting Sang Abimanyu ing batos ngraosaken kados menapa raos ingkang dipun raosaken dening Sang Abimanyu mila sigra angunus wujuding tumbak den balangaken wani prapteng dadaning Sang Abimanyu nglumpruk wis ora obah Sang Angka Wijaya. Atumu arang kranjang kebak panah kaya ngono. Sapa sing arep iso urip? Ayo, kowe arep ngopo?
Apa wis saiki arep pamer bagusmu wis ora bagus. Wis tatu arang kranjang kaya ngono kowe mutar dening aku kowe Abimanyu saiki wis ora iso ngrusui sapa sing arep pek. Putra Ngastina Sang Lesmana Mandra Kumara. Nalika semanten jingkrak nyumurupi Sang Abimanyu wis ngalumpruk tanpa daya kutah ludira. Sarandunging kanggo kebak jemparing. Parandening mangke tasih kapireng sumbaring Sang Abimanyu. Dewa dene sanes saking tutuking Risang Bagus, parandene saking pusaka curiga. Agemanipun Sang Angka Wijaya nama Kyai Pulanggeni. Nalika semanten arkatak sigra ngunus curiga Sang Lesmana. Arsani gas jangganing Risang Bagus. Parandening mangke Kyai Pulanggeni lolos saking wrangka nancep jajaning putra Ngastina. Sirna Margalayu geger Sangya Warasata Kurawa. Ora bakal iso piye-piye candhak kamu. Ugel kulumu dina iki nglakon dadi panjangmu. Mundur Sangya Warasata Kurawa nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu Gya piyak gelar Cakra Byuha londonan wis nilar Sang Bagus ingkang kutah ludira. Nalika semanten sami alok Senopati Pandhawa gugur, Senopati Pandhawa gugur. Dadi gurawalan Sangya para Panakawan. Mula Ndara Sedewa mau ngendika nek Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir. Awakku merinding kabeh jebul kahanane arep kaya ngene tole. Kula sowanaken bepunten.